dusun manapun ada sedekah bumi, Pak Kepala Desa pasti hadir. Tepuk tangan untuk Pak Kepala Desa dulu. Sip. Monggo. Setia
doyong ning pinggir kali ayo mablong ayo mablong marahati ngindet ember ngiwonengen lungguh jejer kanggo tampa kangen ya brik ayo ya mablong ayo mablong jarang kapan ngitan lah kok balik ngulon tresnane tenan lah kok mau gawe guyon mangkel aku kok doyok dewi ayu mablong jebul ora ana sing duwe sandale gawa ngidul bring bakale ora sandalan